Nabi Adam ditambah kalian Allah saking bintan-bintan tanah ngonten-ngonten tiga itu. Wa hadza utaiki dawu iku idhofatu khalqin idhofa dati akam. Wa gila diaturakan idhofatu takrimin idhofa mulia akam. Jadi kata-kata khalku nufi khawa nafahtu fi mirruhi iki mulia akan Nabi Wa kama yukalu kaya oleh diaturwa nakotuwa wabaituwa nah diomong no untani Allah umai Allah berarti unta iki mulia baituwa berarti bet omai iki mulia nek disambung no nang Gusti Allah. Nah kedatiannya Nabi Adam disambung dengan Gusti Allah berarti mulia. Naka unta unta Isa'id sampai unta Allah misiji mana unta Pak Abdullah sampai unta Gusti Allah misiji unta Gusti Allah berarti mulia. Omai Gusti Allah mulia, omai Camarus siji sampe karo omai Gusti Allah. Wa amma qaluna dawuni Gusti Allah wa nafahna fiya mir ruhina wa nafahna lanipul insun fiya indalam ruhi Adam mir ruhina saking roh insun. Ruhi Allah disebutna nanggone ruhi Nabi Adam niku idofai fa idofatu takrimin iku idofa mulya no alama ing atas barang bayan akan wis jelas no insun iku maknani mulya wakila tidak ucapakan makna utai maknani daune Allah rupani wa nafa'na fiya mirruhina yakni ngersakan sopa Allah Jibril malaikat Jibril sing dimaksud menika malaikat Jibril walaiha ingatnya siki dawu kila diaturakan ar-ruh utai ruh iku ruhu Isa bin Maryam ruhi Nabi Isa bin Maryam jadi wanapak nafiyah biruhina kata-kata wanapak nafiyah biruhina iku ruhi Nabi wa Isa bin Maryam keranten Nabi wa Isa
didadekno saka sebulane malaikat Jibril. Nyai Maryam disebul bunguran karo malaikat Jibril, akhirnya meteng Nabi Wahi. Iku nanti sebul karo malaikat Jibril. Ya anau karena satune Isa. Nabi wa Isa iku khulika didadekno sapa Nabi wa Isa min nafkhati Jibril, saking sebulane Jibril. Dadi ketateane ruhi Nabi Isa iku disebul kali malaikat Jibril. Bun-bunane disebul karo malaikat. Dadi napa bun-bunane Nyai Maryam disebul karo malaikat Jibril, akhire Nyai Maryam meteng Nabi wa bagi lah diaturakan makna utai makna roh iku ar-rahmatur rahmah. Roh enten dimaknani rahmat. Wala dawu sapa Allah Ta'ala wa ayyadahum biruhim min wa ayyadahum watnu sapa Allah makhluk biruhim klan roh min usatun kusmah. Babul isri usai bab kaping rombolo gubit di sur ing dalem nutur semprong wal baksi lan tangi saking kubur wal hasri lan kumpul onoro mahsar iklam rosiro anna Israfil sana malaikat Israfil iku Israfil kamu handuweni sumu malaikat Israfil iku sing duweni sumu. Wa khalaqan dadekno sapa Allah al-lawhal mahfud ing loh mahfud dadekno minurun saking pinten baito akang putih. Gusti Allah dadekno loh mahfud sapa pinten putih. Tuluhu taidawani loh mahfud iku ma barang baina sama antarane langit wal ardi lan bumi sabah amar roh kelamping itu dawani loh mabut loh niku papan mabut sini joko dawani niku padha karo langit bumi lipat pitu. 7 kali langit bumi. Gedhene dawane loh mahfud. Berarti gedhe loh mahfud daripada langit bumi. Nggih. Wong gajek 7 tikelan. Dadi langit bumi ku cilik-cilik nek dibanding loh mahfud. Loh mahfud niku langit bumi tikel pitu. Kuwete berarti loh mahfud niku. Wong sampean delok langit bumi awis gedene kaya ngono. Sampeyan durung tau ngelilingi donya. Ngatos ah. Indonesia durung tau ngelilingi. Sampeyan lunga nang Jakarta itu durung tau. Paling pisan pindho. Rumahnya numpak pesawat berarti contoh gak tahu melaku jajal melaku gak tahu numpak nu ini ku tahu ini loh mahfud loh mahfud itu teko inten putih sak munu dawa ini digawe teko si inten wa ala kau gantung no sopo awa ilo mafud bil arsi ono aras lo mafud gantung no ono aras berarti gede di aras ambe lo mafud gede aras lo mafud gede ini langit bumi yang itu lo mafud diteke digantung no ono aras. Berarti arus lebih gede daripada loh mahfud. Berarti bisa-bisa loh napa jeneng arus niki 10 kali lipat langit bumi atau 14 kali lipat bumi.
bil arsyona wa halaka gantungna sapa Allah ing lam mabud bil arsyona ares kawok sampean kawok boten sing langit bumi sakmono gedene kita durung tau jelajahi nates sing jelajahi terengatos maktubun iki ditulis fi ing dalam lauh mahfud apa ma barang wa utaima iku kainan tetep ila yaumil kiamat tetep marang dino kiamat sing ditulis ana lauh mahfud niku mulai awal sampai dino kiamat ana catetane kabeh si A si B sampai sakniki catetane ana lauh mahfud. Jadi papan, papan ini ada tulisannya gak harus kasihkan tulisannya ini ada catatannya, catatannya amal biro, catatannya amal lele biro, amal lati biro, ada catatannya kabe ini ditulis ada Allah Mahfud ini coba sampai dulu dia gak bakal hilang catatannya, sing nyatet sinten ladaihi atidun rokibun atid malaikat rokib kalian malaikat atid iya rokib atid itu isinya ya wis dicatat dicatat ngone lo mafud ngeri wali israfil iku kedu israfil arba'atu ajni hatin utai papat suwiwi malaikat israfil ini gak dai suwiwi papat nek bete asuwi ini loro manuk suwi ini kali ini keteper-keteper ini malaikat Israfil ini suwi ini papat junahun rupane suwi bil masrik ono tanah wetan wajana in suwi lumari ono tanah kulon wajana in suwi yaskuru kamu putih apa suwi ini Israfil wajana ilan suwi yuhakti kang nutupi sapa Israfil bi iklan janah roksa ing sirai malaikat Israfil dari suwi ini malaikat Israfil ini kesekawan suwi ini sing siji ono tanah wetan sing siji ini ono tanah kulon sing siji ini digai nutupi awake sing siji ini gai nutupi sirai ngeten papat suwiwi betul damel miter betul jadi suwiwi sing siji ana wetan suwiwi siji ana kulon sing siji ini gak nutupi awake siji wilane sing kabeh papat digawe nutupi sirah betul nggih bahwa juru tewa jani Israfil iku musfirun kuning banget min khasyatillah saking arewet dinang Allah kuning banget wajah kuning wajah malaikat itu nemen kuninge saking arai wedine nang Gusti Allah nagi suroksi tur jungkelaken sirai saisu utang manteng nakwal arsi ing arai ares wahadu kawami il ars desalah sijine cagai ars iku ala kahili ngatasi pundai Israfil salah si jini kagai arus kita ke pundai Israfil walayak milu ora bisa ngangkat ora bisa ngangkat ora bisa nggawa sapa Israfil al arsa ing arus ila bikudrati kecukup kelawan kekuasaan malaikat Israfil gak kuat ngangkat arus nek boten angsal kekuasaannya Gusti Allah. Malaikat Israfil lu gede banget. Bukan sampai kuat gak waras. Padahal aras lu gede soko lo mahmud. Lo mahmud hitung langit, hitung bumi. Aras iso 10 langit, 10 bumi. Ini ku diangkat kalau malaikat Israfil. Malaikat Israfil balik gede. Gede wong iso ngangkat arasnya. Yang mungkin gede masih bisa ngangkat kok gede sampai ngangkat sepeda gede nanti sampai ambil sepeda gak kuat ngangkat soalnya gede sepeda ya. Sampai gak kuat ngangkat mobil kuat yang ngangkat
soalnya gede mobilnya. Eh, sepeda ontel gede sampean coro antepe itu antepan sampean di mana sepeda sehingga sampean kuat ngangkat sepeda ontel. Nah, sampean bayang lah. Berarti malaikat Israfil niki luwih gede saka arus. Luwih kuat ngangkat arus. Paham nggih? Tapi dia gak kuat ngangkat arus nek mboten asal kekuasaane Gusti Allah. Fa inna wasatun Israfil iku ya suru dadi ciri min khosyatillah saking arep. Sing sakmono gedene malaikat malaikat Israfil sing 14 kali lipat daripada langit bumi iku nek wedi dadi cuwilik kaya manung prit to. Kaya manung prit. Mislal usfur ing madani manung prit saking cilike. Nek ajrinan Allah dadi cilik kaya manung prit. Padahal iku 10 kali lipat daripada loh mahfud daripada langit. Baiklah kau tanalikan yang hukumi sopa Allah bisain kalau suci-wici dilawain dalam loh mahfud kasapa mongko buka sopa Allah alito a'in tutup an wajih saking wajah Israfil. Dan Allah hukumi ngone loh mahfud wajah dibuka tutup mengenai wajah Israfil dibuka sehingga Israfil iso karena dorong ningali sopa Israfil ulang mamari barat wadokan hukum di sopa Allah min hukmin saking hukum wa amrin lan perintah walai sa'ono iku fil malaikatin dalam malaikat sopa akrobu ini para kapani makatan panggonani minal arsi saka harus min Israfil katimbang Israfil. Gak anok malaikat sing luwi cedek panggonane nang arus. Gak anok mana? Kejubo Israfil. Israfil itu sing panggonane cedek karo arus. Nanjane sikile ini digawa karo Israfil. Mabaina wiku antarani Israfil, mabaina arusi antarani arus sabahatu hujub utai pitu piro-piro aling-aling. Jadi enten pembatasi antara Israfil kalian arus enten tujuh pembatas. Enten pitu pembatas minal hijabi saking aling-aling hilal hijab maring aling-aling kamune masih rotu komsini ati amin utawi perjalanan 500 tahun jarak antarane apa pembatas satu ke pembatas yang lain itu 500 tahun sampai melakukan ini di 500 tahun kami Jakarta setahun enggak sampai istirahat. Iya nek uang nang Mekah gitu. Nek nang Mekah pak kapal itu sampai petang dulu dino. Petang dulu dino wane kapal itu. Sabulan lah wane kapal itu di sabulan. Nah antara nih nopo jenenge numpak kapal kali melampa cepet pun. Cepet kapal itu. Wabayna Jibril iku antarane Jibril wa Israfil lan Israfil sabawuna ijaban utai pitung puluh aling-aling. Ini malah pembatasi ono pitung puluh. Wawa doa nyeleno sopo Israfil asura ing semprok ala fahdi ing atasi pupune Israfil al-aiman kang. Jadi sembronge sing disebul kang kuniyut niku. Tiupan pertama iki donya pokot sebul. Kiamat. Sebulan pertama kiamat. Dawara susur utahe
Pucuke semprong iku ala pami ana pucuke Israfil. Dadi niki anune kelompret niki wis siap ngene. Tukue Israfil, ana mulute Israfil. Ayan dulu mangkonuli ningali Israfil amrawa ngenteni ngenteni sapa Israfil Allah perintahi Allah. Wis nunggu perintahi Allah, eh Israfil. Sebul. Ya, mat. Israfil nunggu perintahi Allah. Mata tak di kapan teko apa perintah bayang bahu mongko nyebul sapa Israfil bi dalam semprong. Waidan kodot nalikani wis entek apa mudatu dunia monsoni dunia dana mongko barek apa asuru sembrong ming wajih Israfil. Satu wajah Israfil nek dunia niki wis waktu ni sedih men waktunya dunia kok sedih wis karek seminggu wis semprong itu wis ngene ngarep tuh. Waya dumu ngumpulna sapa Israfil ajeni hatahu ing piro-piro suwi ni Israfil arba al arba akan papa sumaya buku mongko nuli nyebul Israfil di suwi ing dalam sumaya di suwi ini dikumpul asale asale pisah-pisah suwi ini asale wau kan bisa ono wetan ono kulon si siji ono wetan si nomor loro ono kulon si nomor telu kayak nutupi awake si nomor papat kayak nutupi sirai. Tapi engko nek kate jebul semprong iki ngungkep kan. Ku kisahe malaikat Israfil pada nyebul sangkara. Sebulan pertama ya aman. Bila ya jalur malaikat mot Alfa. Thank you.